Asik. Apa tutu jodone bendino tukaran nai Curhat. masalah sepele ngopo dadi gede opo aku kurang sabar opo kowe sing ra sadar Mengira iso turu mikirno kelakuanmu bendino garai beban pikiranku ketok awak iki tegar nanging jerone opo ora kelingan biyen pas mudune udan aku ro kowe kacengreng ning pinggir dalan kauman opo ora kelingan yen saiki aku ilang wis ikhlasno kabeh wis ikhlasno kabeh saiki awak dhewe wis dalane dhewe-dhewe aku mau lha ngopo mustahil deh ben wengi ra iso turu mikirno kelakuanmu bendino garai beban pikiranku ketok awak iki tegar nanging jerone tiga opo ora kelingan biyen pas mudune udan aku ro kowe kacengreng ning pinggir dalan kauman opo ora kelangan yen saiki aku ilang wis ikhlasno kabeh wis ikhlasno kabeh Mas, aku sekelingan biyen pas mudune udan aku ro kowe kecenggrang ning pinggir dalan kauman aku jan kelangan yen saiki kowe ilang tak ikhlas nek kabeh